Mbak Ayun, Mbak Ayun. Saben dino rasane karo ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok kaya tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun lek nesu nesu tapi iso rasa kudu nganggo cucu imanen paras statusmu ndak beda karo atimu rungono tembang manisku yo sayang ngapunten nisa itu diri sakit nuruti apa karepmu tapi ojo sumalan ono dino liyane. Pasukan joget meble monggo ngumpul yo. Kita nikmati. Ayo mas tresnoku ora bakal lempuri sayangku ora bakal goyah nek cintanan iku berat. Aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dino. Terima kasih. Kita goyang lagi. IR Music. Ayo cintaku mbok yo sampeyan nesu kabeh iso rasa kudu nganggo Iki lho bocah rek. imanen paras bagusmu ndak beda karo atimu rungono tembangan manisku. Ayo mas goyang. Ayo Mas. Aku sayang ngapunten nisa itu diri sakit nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayake boga piye carane. Yo tresnoku ora bakal lempuri sayangku ora bakal goyah nek cintanan iku berat. Aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancarine saben dino. Ayo yo Oh, enak tenan rek. ER Musik Pancet hurra umum. Ayo coy, goyangi mana? ayo enggal Iki lo Silvi Monica. Oh, oh, cintaku mbok yo sampun lek nesu nesu tapi iso rasa kudu nganggo cucu imanen paras bagusmu ndak beda karo atimu rungono tembangan manisku. Ayo mas Ayo Mas. aku sayang ngapunten nisa itu nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayake boga piye carane. Tresnoku ora bakal lempuri sayangku
sampun ono nganjenine saben dino dosanya yen dereng saged nuruti apa tapi ojo sumalang ono dino liyane bakal tak upayane buka piye carane tresnoku ora bakal lentur sayang sampai bawah Mbak Silvi. Ayo Mas Irul. aku bakal setia orang mungkin kedua matur suwun sampun ono ngancanine saben dino aku bakal setia orang mungkin kedua matur suwun sampun